Bu Kimi Bu Irka mutanipun nembe nandang gerah. Lha saking menika nyuwun ikhlasin panjenengan masaken Fatihah sepindah ingkang dipun pimpin dumateng Pak Kiai Idam. Sasampune menika langsung siram marwani. Ugal-utalaken dumateng Pak Idam satipun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ngaos kita gitu doa kangge saudara kita Mbak ini tang sami penandang geram kangge diparingi sehat kali Allah. Lan sedaya sederek kita, keluarga kita, tangga kita, kanca kita menawi dalu niki nembe nandang gerah akan susah. Mugi diparingi sehat, diparingi ala hadini wa ala kunatin salihah wa ala kulli man wasalatu salih. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ana khususan ila ruhi wa jasadi wa qalbi wa aqli baqi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak sedaya jamaah yasinan kang kula hormati. Saniki sang tasik Wulan Suro nggih, tasik Wulan Suro. Sebagian saking kita enten sing wau siang nglampahi siam Asyura. Enten sing wau siang nembe nglampahi Tasu'a tanggal 9. Dados mbijing enten sing tasik siam Asyura, nggih mboten masalah. Memang tenggene Wulan Suro niku kan disunahaken nglampahi poso. Khususipun nggih tanggal 11 kali tanggal 9. Tapi umpami kok didamel siam sak wulan nggih monggo mboten napa-napa. Benjing tasik siam malih, Sabtu malih siam malih, Ahad siam malih mboten napa-napa. Wong pancen mboten waktu sing diharamno kok. Malah justru termasuk sak bagus-baguse sak utama-utamane poso sak mantune Ramadan niku dawuh Kanjeng Nabi ya wulan Muharram niki ngaten niki. Monggo dipun badhe nglampahi siam malih monggo. Lah ibadah niku kadang kan jatah-jatahan nggih, jatah-jatah. Nenek sing kuat poso ya akhirnya ya sregep poso nggih monggo. Pancen ya kuat poso. Enten sing poso mboten sepinten kuat. Mungkin karena nyambut damel siang nggih. Kesel, panas, macem-macem. Tapi salate kiyat. Nglampahi salat dalune kiyat nggih monggo. Wulan Suro niki ngadah-ngadahaken salat sunah, salat dalu. Wulan Suro niki dienggo ibadah ngopo mawon sae sanget saestu. Karena wulan Suro niki wulan barokah nggih. Wulan barokah, wulan sing dimulyakne Allah. Sing napa-napa niku disembadani Allah. Termasuk wulan mustajab ugi khususipun tanggal 11 tanggal 9 sing badhe napa niku nglampahi silaturahim nggih monggo sing badhe ziarah ten ngene makame tiyang sepah makame guru nggih monggo mboten napa-napa nek jenengan kok umpami makame tiyang sepah sing temriki kok sebagian enten guru-guru jenengan sing jenengan tepang ya di-Fatihai pisan dilewati ngoten. Nggih tiyang tepang nggih penting, guru nggih penting soalnya. Nek badhe napa niku adu sunah nggih monggo. Adu sunah niku kan enten sing memang berkaitan dengan waktu nggih. Nggih contone kaya Jumatan. Enten sing berkaitan dengan ibadah-ibadah lintune kaya mandi pas manasik haji saderenge mendhet mikot nggih saderenge napa niku Rabiul Jamarat lan lintu-lintune niku disunahaken siram. Nah termasuk niki
siram ten kene wulan sura utawa khususe ten kene Asyura. Niku ugi nggih dianjuraken. Ya aduse kaya adus biasa nek kramas ngoten niku. Cuma ya niate adus sunah Asyura ngoten mawon. Utawa saged napa niku sing paling sering kita lampahi nek sura tiang-tiang niku biasane niku ngusap sirahe bocah yatim. Bahkan sakniki Kementerian Agama niku ngangge tema wulan sura niku mboten namung lebaran yatim. Biasanya kan sebutannya lebaran yatim utawa riyayane bocah yatim niku pas wulan sura. Sakniki Kementerian Agama ditambahi mboten namung yatim tok. Yatim nggih butuh nggih sangat, tapi enten malih sing butuh malih. Sinten niku? Kaum penyandang disabilitas. Tiang-tiang sing ngapunten nggih mungkin gadah kekurangan-kekurangan, keterbatasan niku nggih ugi penting kita perhatosaken, kita sedekahi penting sangat. Tapi khususnya tentang bocah yatim niku memang wonten hadise khusus, wonten anjuran khusus bahwa bocah yatim niku sampai tenggene surat Al-Maun niku kan disebutaken fa'amal yatima fala takhar wa masaila fala tanhar. Pokoke arek yatim aja dibentak, aja diseneni. Mergo dheweke wis ngesakne wong tuwane mboten enten. Nah, kita sing urip ten sandingane tiyang lari-lari yatim, nah saged nggih maringi kasih sayang. Nah, saged ugi maringi kasih sayang niku salah satu simbole ngelus sirahe. Ngelus sirahe. Lah ngelus sirahe bocah yatim niku nggih enten carane. Posisine niku saking bun-bunan terus arahe mengarep. Ila muqaddami rasi. Nek memburi niku bocah sing tasik duwe bapak. Nah, nek ngelus-ngelus putrane jenengan niku utawa putune jenengan sing bapake jek enek niku teko tengah memburi niku sing mulangi Kanjeng Nabi. Tapi nek yatim niku teko bun-bunan mengarep. Terus didongani. Jabarallahu yut maka wa ja'alaka khalafan min abika. Muga-muga digenteni Allah. Intine ngoten. Muga-muga digenteni Allah sing luwih apik. Saged uga sedekahan. Nah, nek sura niku kita kan tenggene ada tradisi Jawa warisane budaya kita niku enten istilah jenang sura utawa bubur sura nggih. Jenang abang karo jenang putih niku. Niku nggih sajane niku napa nerusaken tradisine Kanjeng Nabi napa Nuh alaihi salam. Rumiyin Nabi Nuh niku pas ketelasan bahan makanan nggih kantun sekedhik dikumpulno terus akhirnya terus diolah dadi siji didang dadi siji dadi bubur niku. Dadi bubur sing alhamdulillah barokah wulan sura tur barokah mukjizati Nabi Nuh. Sing panganan sekedhik kaya rupa bubur utawa jeneng niku dindum sak kapal saged cekap. Saged cekap. Nah iki mangkane barokah ngoten. Saged ugi ten wulan sura niki sing ten hadise Kanjeng Nabi niku maringi blanja luweh ten kene keluarga. Sapa wonge kok gelem jembarno keluarga niku maringi blanja sing rada akeh. Napa nukokno kelambi, ngoten lho. Napa sementara Bu sampean ra usah masak, aku ae sing masak ngoten. Utawa wis sementara prai masak, tuku nang warung, mangan nang restoran utawa bakso bareng. Niki konten niku nggih termasuk tausiatul iyal. Nek purun ngonten niku insyaallah mangke dijembarno rezekine kalih Allah. Makane jenengan pirsani salah satu dongane Asyura niku tentang jembar rezeki, wis atar rezeki niku. Utawa sing paling ringan-ringan ya ngethoki kuku, lan sura ya resik-resik ngethoki kuku. Termasuk sing sering kita lampahi lan bolak-balik kula aturaken nek wulan sura khususnya Asyura niku maos surat Al-Ikhlas katahe ping 1000. Enten malih nek pancen surat Al-Ikhlas ping 1000 kok koyoke kakean kabotan enten malih. Nggih niku maos basmalah kali ayat kursi.
ping 360. Padha ae kuwi rada akeh. 360. Kenging napa kok jumlahe 360? Karena jumlah dina ten ngene tahun Hijriyah niku kan kirang langkung 355, 354. Berarti lek maca 350 niku wis minangka kaya setahun luwih. Lah niku faedahe khasiate kangge ngreksa kita nyuwun ten Allah pangreksa ten kita dalam waktu setahun. Barokah maos basmalah kali ayat kursi. Utawa sekirane mriku abot jenengan saged maos tasbih. Sakjane tasbih khusus tasbih. Subhanallah mil al mizan, azinatal arsy, wa bamli ridho wa muntahal arsy. Sakjane enten niku, tapi nek ketingale kok kedawan jenengan saged ndamel tasbih sing kita waos wau. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mboten usah kata-kata ping 7 mau. Terus mangke ditambahi kalih hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir ping 7. Dadi nang wulan sura niku cirine rata-rata zikir terus ndonga. Dikira saged wau kulhu ping 1000 monggo. Basmalah kala ayat kursi 360 monggo. Tasbih 70, hasbunallah 70 monggo lajeng donga. Lah donga ae napa mawon monggo sing jenengan kersakaken hajataken napa teng ngene ulang sura niki. Napa supaya awake seger waras, sehat, paringi yuswa panjang. Terus diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah, putra-putrine saleh salihah, rezekine halal jembar ngoten. Tapi kula titip saestu nek ndonga termasuk ndonga wulan sura mumpung niki dinten-dinten utawa wektu-wektu sing mustajab. Ampun supe ndongakno Indonesia. Mboten masalah bal-balan tok, Pak. Lek niku nggih monggo lek badhe ndongakno Indonesia muga bal-balan menang nggih monggo mboten napa-napa. Nggih mboten haram kok ngoten niku. Wong hobi. Tapi sing paling penting Indonesia niki jenengan dongakno mugi-mugi sedaya rakyate diparingi sehat, sejahtera, sentosa. Karena kawontenane kados ngenten niki nggih kathah masyaallah pemimpin-pemimpin kita sing diuji kali Allah tur ya dibuka aibe kali Allah. Penangkapan macam-macam kena kasus ngenten kali Allah dibuka karena napa zalime kenemenen pemimpin nek zalime kenemenen akhire diisin-isinno Allah nang ngarepe rakyate dhewe. Tur jenengan pirsani sakniku tingkat kepercayaan masyarakat kali pemimpin niku tambah mudhun tambah ra ngandel tambah pemimpin niku mestine kan ngomong sadek kita percaya kita langsung nglampahi manut ora ya saiki. Pemimpin ngomong ngene gitu, helah mbel. Lah niki Pak, karena niki ya kaya anomali, kaya muter ngoten. Pemimpine ya zalim, terus kita sebagai rakyat ya mboten manut nggih. Dadi ya wis muter, ya salahne wong loro. Pemimpine salah ya rakyate sing. Makane ya padha dandani sareng-sareng. Pemimpine ya ayo berubah sing apik, sing amanah, sing jujur. Kita rakyate nggih berubah dadi sing manut. Nah, kita niku diparingi coba duwe pemimpin sing zalim. Di salah sijine niku mergo kita niku mpun mboten gatosaken para ulama. Mboten gatosaken para guru-guru kita sing mulangi abatasa, sing mulangi ngaji, sing mulangi kanthi ikhlas. Kita iku nyepelekno guru-guru ngoten, Pak. Mbuh krasa mbuh sengaja. Mbuh krasa mbuh sengaja, mbuh gak sengaja niku kita kathah kedhik niku ngremehno guru. Nek terus guru-guru kula, salah siji penyebab putra kita niku mboten saged dadi anak sing saleh salihah, dadi pinter, iku salah sijine wong tuwae dhewe iku ngremehno gurune. Contone ngapunten, contoh kecil mawon. Guru gak diregani lewat tuh ora di sapa ora ditaruh ngoten kok. Enten niku napa tiyang sepa ya nyekolahno nang kono ya ngerti nek gurune sapa ae tapi liwat ya lewat tok ora nyopo ya ora uluk salam
Padahal ya guru ora njaluk. Maksudnya ya ora njaluk, aku kayak ono ngene-ngene ya ora ya. Setidaknya kan ditaruh Pak Guru ten pundi, Bu Guru ten pundi ngono kan wis ngerasa diuwong lho. Lah kita sakniki ampun mulai mboten gatekno guru-gurune anak-anak kita ampun. Nah niku akhirnya sing nampa akibat elek nggih putra kita. Akhirnya putra kita wangel tuturane ilmune ora manfaat. Mergo kita dhewe kurang ngregani guru. Bahkan naudzubillah. Kalau disanjangi guru-guru kula. Saiki wong tuwa iku jarang duwe anak soleh, duwe anak pinter ngerti bekti. Mergo wong tuwa iku wani ngrasani gurune. Wah, akhir gurumu yo pancen gak tepak ngene-ngene. Njaluk pembayaran ngene golek bathi, gurune dituduh golek bathi. Masyaallah. Wah, niki akhire moral kita niku Masya Allah gitu. Morale pemimpin ya semakin mandap, morale rakyat ya mandap, morale kita sebagai tiang sepa tenggene guru ya semakin mandap. Nah niki monggo ditata sarang-sarang. Syukur-syukur niki tenggene kamulyaane wulan sura. Tur niki wulan sura kan wulan pertama gitu, tahun baru, istilahnya suasana tahun baru. Maka tahun baru niki kita duwe refleksi, duwe napa visi misi ya napa amrehe tahun iki harus lebih baik dari tahun yang lalu. Senajan to mungkin kita mboten saged ngubah wong liya, ngubah pemimpin kita. Mau ini male iso ngubah awake dhewe, iso ngubah keluargane, iso ngubah anak-anake. Ayo sing elek-elek ditinggalno, mandeg, dilereni, mangke sing tasik sae-sae monggo dilajengaken tur ditingkataken malih. Sekirane napa sing sae monggo di istiqomahaken. Nggih pun wonten mawon mugi-mugi enten manfaate wonten kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Idam ingkang sampun mari pitedah dumateng jamaah Yasin kang menawi menika. Sumangga napa ingkang dipundhaken Bapak Kiai saged mengambil isinipun utanipun awake dhewe niku sanes dadi wong tuwek iso rumangsa. Iso rumangsa napa kegiatanipun kalian ingkang dipun ndhaken Pak Kiai niku wau. Saking menika wis gedhe kula napa nika wis gedhe anipun kita kedah sing utaminipun dateng keluargane awake dhewe sing krampas ampun nyalahke keluargane ning awake dhewe iso rumangsa. Insyaallah nggih. Menika semoga kita sami-sami apa nika dalih awake dhewe kangge kemuliaan putra wayahipun niku lan diperintahaken malih iki